mumpung anu napa niku enten Mbak Elisa kali Mbak Tati. Nggih, niki dipun bantu kalian niki kula ya Allah kanugrahan sanget kok Mas Petruk. Muga-muga kumpul piyai kondang dadi wong kondang. Mugi-mugi nular anggenipun rezekipun dadi sinden kondang. Amin, amin. Dadi ngapunten kula niku nderek ngenten iki kersane terangkat derajat kula, Pak. Yo arep dadi PNS apa piye? Ora kok PNS dhisik awake dhewe iki begenggek saking kesenian iki ya alhamdulillah kok. Kowe mbiyen apa, Riz? Kowe mbiyen apa? Begenten, Mbak. Astagfirullahaladzim, nauzubillah min dalik ya, Mbak. Jenengan apa? Jenengan apa? Aku yo ming anu kok, Mbak, yo cuman Ngancani. Bakul apa? Iki nomor. sing bingung iki besok nak mati iki leh ngedusi leh nyalatke iki piye. Disalatke kok bingung, mboten sah bingung bensin niku ke. Mbak gledak menebu surga kok. Lah kowe besok nek rene kan dikremasi to, Riz. Nak diblamindal. Yo ngeten nek lumahe piantun kakung niku lak almarhum. Almarhum. Piantun putri Almarhumah. Lah nek aku karo Icus iki gampang to. Apa? Aluminium. Sing mbok yo ora nek dhewe iki yo alkohol. Mbak Tati ngerti kowe ketoke gumun apa gila ta, Jan? Ya aku kan menikmati kalian itu Kayak loh. Dari Kok ada unik-unik. iya. Ngeten iki rombongan ngeten iki teng desa mriki ada sekitar 40. 40 niki wau kula nggih gumun Ngono kalih kuwi beranak pinak to. nggih mboten kok wonten Mbak Elisa. Kula nggih gumun kalih Bapak Demang keling menika piantun budaya nggih. Piantun dermawan nggih. Lah nglumpune baci ku 2 ton lho. Lumpuk rene kabeh. Debat iku kan tak sumet tak kapakne ngono.